Kang Mas. Kula nyuwun tambahan pangestu. Wis ping 7. Iki tiba gilirane Trenggono. Sing tetek atimu, sing wening ciptamu. Aja lali sadurunge lungguh nyuwun pangestu karo dulur-dulurmu tuwa. Merga dulur tuwa kuwi gantine bapak lan ibumu. Ridhollahi fi ridhol walidaini wasuf lahu fi suhtihima. Ridhone Gusti Allah kuwi manggon ing ridhone wong tuwa loro. Murkaning Gusti uga manut marang murkane wong tuwa. Mara dadi nyuwun pangestu marang dulur-dulurmu tuwa, Guys. Wiwitana saka Mas Nyowo. Kang Mas Langgar. Nyuwun tambahan pangestu. Ya, tak pangestu iki. Sembara kang dirangka, Dik. Wah, kang ayo. Alhamdulillah. Kang Mas Suryawiya. Kula nyuwun tambahan pangestu. Mugi kula kuwawi nglenggahi dampar gading kencana ing Kasultanan Demak. Iya. Kang Mas. Kula nyuwun tambahan pangestu. Kang Mas Suryawiya. Nyuwun tambahan pangestu. Trenggono, tak pangestoni, muga-muga kowe ra kuat ketumplek kowe. Kene Trenggono kene. Kene. Dodok Trenggono. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Ya Rahmanu ya Rahim ya Rahmanu ya Rahim ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Keturunan. Ayo alon-alon Trenggono. Tetep atine weden apa? Bunga-bungano muga-muga obate percontek. Awan-awan kok dadur. Marang kabeh sing padha nyekseni. Dak itungi siji nganti telu. Lamun to Trenggono kuwa lungguh, tegese Trenggono kuat nglenggahi dampar gading kencana. Eko tuh
nadane ora ngrata, Rasul astra. jantunge ora keder. Alhamdulillah. Sing tuwa wongku sayembara Trenggono. Pangeran Trenggono dus, tegese kang bisa metu sayembara. Mula kang jumeneng sultan ora ana liya